larap larap manungsa larap sirap sidam premanep datan ono sabawane kang salisik sambiropa pulo jawa kalungan wesi engkang sampun sumedhat maring sang bapa jumeneng wonten ing papan kiblat limo pancer dewa manggening dening sang bapa dening sang bapa meminta sing jawata agung para dewa dewi para hapsara hapsari pilih hata gesri sang bapa ngundang priprayangan tetean gandru elu elu panas pati pasar ilang kumandangi akeh anak goleki bapake wong wadon ilang wadone wong tuwa ilang tuwone Om milaheng sekaring bawono langgeng pancen nyoto Om milaheng sekaring bawono langgeng Sun puji maring pangeran mini uwus tuwa mugi kadang mitra sami bile kawula ngabakti maring Gusti pangeran engkang werda ing dumadi bumine saya anget bumine saya mengkeret gunung-gunung padha mledhos manungsa sami kuwatos pulo Jawa kerem samudra pulo Jawa kalungan wesi ayo padha ndang ilingo marang Gusti hukumane ra bisa adil akeh pangkat jahat lan jahil kelakuane padha gancil sing apik padha kepancil pasar ilang kumandangi akeh anak goleki bapake wong wadon ilang wadone wong tuwa ilang tuwone ramalan jaya baya pancen nyoto kondang kaluka bumini ustowo kudu eling lan waspada sesaji nganggo srana ngenira asung pepuja meminta nugraha saking yang widi ginabulna ngenira darbi prajangka winang tuwa berkah basuki wono kang becek ketitik kang ngolo bakal ketoro sesanti rahayu
Krida Manggala Putra tetep jaya. Pangeran mugi kadang mitra sami kakung putri ingkang sami amir sami kudu kepang seni jawi asli kesenian ingkang sampun ngeluri rakitane gendeng Jawi asli Krida Manggala Putra keparingan naspa padepokane Bapa Gatot ingkang madegani yo bareng padha memuji mula ayo padha diuri-uri mrelestari kabudayan Jawi. Pero
Krida Manggala Putra, Krida Manggala Putra, kalisa ing sambikala. Saya manengah, saya manengah, ong milaheng sekaring pawon langgang, ong milaheng sekaring pawon langgang, ong milaheng sekaring pawon langgang. Sun puji maring pangeran, mugi kadang mitra sami pilih kawula ngabakti maring Gusti Pangeran. Mugi ora hayu kalih saking sambikala. Was! Sidam premanem datan sabawaning salis samirubah kang samirubah ingkang sampun datan di sang bapa jumeneng wonten ing papan pagelaran jauh bila menika hateges ni sang bapa ngundang priprayangan tetekan gendruwo elo-elo panaspati. Engkang asta pecut minangka piyandere sang bapa gemobat gemabet sabujang areng gedhe bebasan kadya bladek. Ing mangsa katigo agawe giri sing jalma agawe kaget ing jalma dening para kadang putra kang tasik wonten ing lengahe papan magelaran jawi. Bilih mugia kalih sing para putra kang sami makarya hayu rahayu kalis saking sambi kolo. Wah, rogo.
Sikro medal saking sanggar pamuja negeri sang bapak ingkang ngasta pusaka piyada Kiai Pedhot Gurunito. Ganti sambok oningan ngutah gedini condroni wopat mabit pindu buduti sang nogoro coba suki. Yen lumapain wanci dalu nebak nibani bantolo. Sami saat kolon wan kenal daning goro-goro. Wah! Rogo! Soro Sudiro Jaya lebur Sumbrasta lebur dening Pangastuti. Samya tegese dur angkara gumelar bakal sing sabar anane. Sapa wong kang nandur becik bakal ngunduh waing pakarti. Ingkang becik ketitik ala bakal ketara sapa kang tumindak temen ing kono bakal tinemu sapa kang tumindak ala ing kono mestine bakal sirna. Kelakon sarno merga sigra saking kersane Gusti kang gawe pepes sing kukus sing kodrat. Kena dayane Pedhot minangka piyandari sang bapa gemobat gemabit kadya bledhek mangsa ketigo. Kadya bledhek Kyai Nagara Sangkala jumangkang rangkepi Bantala. Wah! Raga! Soro Sudiro Jaya lebur Sumbrasta lebur dening Pangastuti. Ingkang sampun merasa wonten ing negara kayangan para Habsara Pahapsari. Bila para widodara lan widodari ingkang sampun tuwur ingkang sapadha sigra hangrawuhi sumbering goro-goro. Kode terakah giri-giri sawega ing gati sigra saking margani Gusti kang gawe pepas sing kukus sing kodrat. Yen tara ana balak saka wetan baliya mangetan, yen tara ana balak saka kidul baliya mangidul. Yen tara ana balak saka lor baliya mangalor, yen tara ana balak saka kulon baliya mangulon. Yen to asalmu saka lemah tak jaluk bali dadi lemah, yen to asalmu saka angin tak jaluk bali dadi angin. Yen asalmu saka geni tak jaluk bali dadi geni, yen asalmu saka banyu tak jaluk bali dadi banyu. Mugia kali sing para putra kang sami makaryo, hayu rahayu kang samyo pinanggih. Wah! Rogo! Kridho Magolo Putra!